Dibajutke. Sapa? Mbak Yovika Listia Risma karo Mbak Birgita Ayustiani ngadeg bareng wong loro. Wah iya. Sepote sing gumiak. Ya, coba kaya ngapa? Ya. Luar biasa. Iya. Kita terima satu-satu. Ayo. Anu duduknya, ya, duduknya, maksudnya posisinya, blocking. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Yovika. Inggih, Wilujeng Dalu Mas Dalang. Ayo, Wilujeng Dalu Mbak Birgita. Nggih, Wilujeng Dalu Pak. Wis ya Mas aku. Apa sing dides? Jenengane lho kok cuwek lho biasane kok ya ketok kewes merak ati. Disangka jenengan ini tidak pernah bertemu dengan saya loh Pak. Tapi sama ini selalu ya Pak. Mboten. Kabeh kanca-kanca seniman kabeh tak rangkul ora ono sing tak bidake siji mboko iki. Ya iya kok sampean ngomong ke aku dikit Sehat Mbak Yovika? Alhamdulillah sehat. Sehat Mbak Birgita? Sehat Pak. Iya kok cungkes. Yo sampean to. Yo sehat Pak. Ngoten niku kangen Mas. Yo ora ketemu. Ora ketemu asal tak kangen ya. Ya Pak. Kalau asal jadi berdua sih. Ayo, apa ben ketok kompak chemistry-nya itu dapat berdua salaman. Ya Allah. Ya. Gimana kabarnya ya? Sehat. Bukan loh Pak. Iya, luar biasa. Kabarnya sehat ya Mbak Birgita? Sehat. Berangkat dari Solo tadi? Iya Pak. Mbak Yovika berangkat dari Ngawi. Iya. Berangkat jam berapa? Tadi dari Ngawi. Lo berangkat jam setengah 4. Setengah 4 ya Birgita? Jam setengah 6 Pak. Setengah 6 Mbak Yovika niku saking Ngawi para derek. Kecamatanipun Padas, desane Sukowiyono. Nek Mbak Birgita menika asli saking Kediri nggih, Mbak? Iya. Kedirinya Semen. Sak menika hijrah domisili wonten ing Karanganyar. Iya. Karanganyar kecamatannya Pesinan. Pak apa ya Pak sama nih Pak Om? Perumahane Adi Bangsa Dulu. Yo, ngene. Yo, nang sama nih. Yo sudah jeneng kok raket sedaya kula akrab. Berarti jenengane rumah-rumahnya Cijen iki apa, Pak? Kapal no. Pak perumahane Pak nomor perumahane ya, Pak? Mboten. Yo sampean tok. Oke, tunggu ora. Iya. Anu Mbak Yovika dan Mbak Birgita. Nggih. Ini ada tawaran yang Ngene. Sekarang kan sinden zaman sekarang itu bukan hanya dituntut suaranya yang bagus. Sinden ini kudu ayu wae. Jogete pinter. Nek iso duwe nilai plus iso mbanyol. Iso drama. Lah iki aku wingi bare ketemu karo Presiden Amerika Serikat Donald Trump. Ning kono Pak, ning Amerika kono. Ning Solo, ning anu Bulan. Ketemu jagongan karo Presiden Amerika Serikat yaiku Donald Trump. Iki Donald Trump ini peduli dengan budaya kita, ya toh, peduli dengan budaya kita, arep ngerekrut sinden main ya kuwi dadi film. Bintang film. Kira-kira nek tawaran kuwi biar kita gelem ora? Ya gelem kok Pak aku, Pak. Film ya, main film mana gelem? Mau kok. Oh ya. Anu sapa ya Vika mau dijak main film gitu nih. Mau. Tenan aja. Iya. Mau. Iya apa? Biar kita mau tenan? Ya film tak mau. Ya, saiki mumpung aku iki wektune wis mepet. Main film itu kemarin ditawari sama Donald Trump itu judulnya Teman Rasa Pacar. Jenengan itu? Karo sapa Donald Trump kuwi. Teman Rasa Pacar. Itu film apik lho ki, luar biasa. Berarti apa Pak?
TTM, teman tapi mesra. Teman tapi mesra. Iki sing gawe skenario iki Donald Trump. Nah, itu kok main film saiki aku pengen wong loro iki dilatih. Wong loro iki main film, main drama. Iki skenario-ne wis ditulis karo Donald Trump. Nah, Pripun niku? ibaratnya ngene. Iki sing ditulis karo Donald Trump ya. Ya. Iki aku maca ndek ngenane. Iki ana wong lanang iki jenenge Kacuk. Heeh. Wong lanang iki jenenge Kacuk. Lah, iki kamu wis nganggo jeneng asli musik Birgita. Birgita kuwi dadi pacare Kacuk. Suwe yo gandeng yo wis 5 wulan 6 wulan lah. Gandeng karo Kacuk. Lah tibane padha Kacuk kuwi tertarik karo Yovika. Tertarik karo Yovika. Lah sampean mbok buktine apa ning ngeruwi pacarmu jenenge Kacuk kuwi tertarik karo itu. Lah Yovika tidak merasa gandeng karo Kacuk mergo ora duwe bukti. Bukti fisik ora enek, gambar ora enek, video ora enek. Lah sampean iki yo Birgita. Ya, Iki Donald Trump lho. iya ya Pak, iya aku ki. Presiden USA Amerika Iya Serikat. ya, aku ya gur nganu kok dan kacuk iki banget tenan Pak. Oke. Lah iki sampean iki etok-etok main film lho iki dinilai. Iki Donald Trump nonton ning Amerika Serikat. Lah iki saiki sampean iki ngelabrak ning omah Yovika. Aku demben kayak iki yo tau drama ngene iki terus viral dikira kerebut sampean lho Pak. Iku aku viral lho. Wes to. Damanu to. Wis to manu to. Wis to. Wis nek sampean biyen kan dilabrak. Saiki sing ngelabrak sampean. Ya enggak, labrak aku Mbak. Sing Labrak Bir. kowe gelem ta dilabrak? Ora apa-apa deh. Nah, sampean sing ngelabrak. Jadi sampean wis cinta tenan karo sapa karo Kacuk kuwi. Dadi ora dihubungi ngono. Oh, nek seminggu ra dihubungi ngono wis boyo kebut-kebut ngono lah. Wis mulai maksudnya enggak maksudnya ki kangen banget gitu loh. Yang kebut-kebut itu hatinya. Gitu maksudnya kangen banget. Sampean menemukan satu bukti bahwa Kacuk tertarik dengan Yovika. Wah, sampean marani ning omahe Yovika ngelabrak. Iki tetap dengan opinimu tetap ora gandeng ora ngene. Nah, itu. Ki statusmu jomblo. Jadi kita sanggup main film? Boleh. Ya, Yovika sanggup latihan drama film? Sanggup dong. Oke, nganggo anu sik ketoprak sesek sik. Heeh. Kowe ning kene sik. Iki pakai bahasa Jawa atau biasa? Jawa, bahasa keseharian. Bahasa keseharian. Ini kene sik. Kowe ning omah ning kene ading son, ading sampok kowe. Ning ading sampok kene. Wis kene sik. Aku cara ngono nyapa Mas? Mbah-mbah. Ya wis mbah kena apa ngopo becek ya apa ngono. Heeh. Atau kita sing ngibat lho ya. Lagi diparani harus kita. Saksikan coming soon yaitu film produksi Amerika Serikat yaitu adalah TTM, teman tapi meluk-meluk. Ya. Mesra ding. Ya. Yo. Kudu rasa sik. Yo. Kok kebangetan kacuk. Aku ki wis ayu. Dhuwur. Pinter golek duit dhewe. Seanggah diselingkuhi karo jenenge Yovika. Jadi kurang apa to cuk kacuk. Hati itu pada oh. Sak bening omah. Kacuk njaluk maaf yo wis tak sapi maaf. Kacuk njaluk ombe yo wis tak sapi ombe. Tapi tambah kurang ae to. Apa to kacuk tapi yo terus aku. Kecewa. Apa aku kudu ngomong yo bisa ya? Oh saiki yo kita tak kurang. Iki ganti ning omahe. Yo sesek. Wis tekan omahe. Dijojok lawange. Kula nuwun. Yovika, petua Yovika. Wah. Nggih, bekerja. Pinten itu. Yovika. Iki wis kenal, ceritane wis kenal.
Mbak, Mbak Berita to. Jessica. Nggih, dene kowe sak anggap aku gitu. Amerika nek terutuk. Donald Trump pernah terutuk. Aku arep takon serius karo kowe Jessica. Kok ono kabar dari kowe pacaran karo Mas Sajid Jessica? Ya entah saurono. Pijet. Oh. Pasang dengan dan fokus pembicaraan. Yo. Ya kita nyari. Nun sewu lembabir. Ya. Panjenengan ngendikan menika sampun panjenengan dalih napa dereng? Sampun jenengan pikir menawa dereng. Terus jenengan iku senior kula lho, Mbak. Kedahipun mak memberi contoh yang baik. Ngendikan kok gerang-gerang. Ngono kuwi kok apik. Terus aku nganggep kowe wis kaya adikku dhewe ya, Tika. Kowe tak kei panggonan ning omahku, sak ben enek Mas Kaju. Kowe ya melu turu karo aku ya, Tika. Tika enek kabar kok kowe malah ngerebut Mas Kaju saka aku ya, Tika. Sik salahku opo karo kowe ya, Tika? Jawab ning kene. Tika men. Filmnya boros banget. Mbak Bir. Jenengan niku ngoten niku ngendikan ngoten niku enten buktine mboten? Ampun nuduh lho, Mbak. Enten bukti fisike mboten? Enten fotone kula dalan kalih jange jenengan mboten? Enten buktine kula pitkolan kalih jange jenengan mboten? Ngono kuwi fitnah lho, Mbak. Gak oleh Mbak One. Aku lara ati, Mbak. Kok tuduh ngono kuwi, Mbak? Ati gone gak ngono. Lah tak demekne piye? Kene lho, kene. Pak, terus akhirnya piye? Akhirnya kingko bir kita dipateni. Mergo ki gak terima duitnya. Oh. Wis to manut aku. Apik. Wis apik manut Berarti aku. kini klimaks ya? 5. Soyo panas. Kurang panas. Yo. Mbak Bir. Ora. Mbak Bir. Jenengan ngendikan ngoten niku fitnah lho, Mbak. Aku ora terima, Mbak. Aku lho, Mbak. Aku tak omong sik dhisik, Mbak. Iya, kok malah galak terjabrak to, Pak? Malah tapi aku ora dosa, Mbak tuduh, Mbak. Aku lho, Mbak, ora pernah mengikuti sosmed jenengan. Aku lho ora ngerti jange sampeyan iki sapa. Sing ngendi wonge jange sampeyan iki sapa sing ngendi wonge? Terus saiki Jessica, daripada kowe menuduh aku pinter kowe, mending tak tekokno langsung Mas Kaju iki langsung. Loh, aku nganggo peran iki aku. Sampai yo nganggo peran Pak lah, kok Mas Kaju iki sapa kan dia penonton mengawang-awang ngono lho. Tak tok men aku dadi kacuk ya. Ya, kok kan sampe dadi Kaju. Oh, iki Mas Kaju Ya iki. Iya. Tak tok men ya. Ayang Birgita tadi. Mas Kaju. Apa ayang? Sama nak tekoni saiki Mas Kaju. Lagi galau juga. Ayo, piye. Mas Kaju. Heeh. Sampai gak tahu ngabarin aku. WA gak mau bales. Telepon gak tahu gue angkat. Tak parah di rumah gue malah ngapi. Iki ceritane anu to, omahe ngawi ngono ya. Ya, kan semuanya apa? Lah sampeyan ki arep tak jak ketemu. Sampeyan ki repot terus lho. Repot sing pentas, sing enek acara. Kan yo menyesuaikan jadwalmu to ayang. Saiki sama tak tekoni Mas Kaju. Apa bener
kabar-kabar seneng kene sama saiki karo Yovika Mas Kaju. Ora, tresnaku sak wutuhe gur karo dirimu banget. Teman dolan-dolan ning gone alun-alun Ngawi lho Mas Kaju. Alun-alun Ngawi. Kowe dengar aku. Ora, aja percaya. Wong iki nek seneng ngrungokne omongane wong liya kuwi renek entek. Yen kowe wis percaya karo aku, kowe percaya karo omongan kowe. Ora usah gugu omongane wong bodho. Aja gugu karo burung teteker. Percaya karo aku jur kowe sing tak tresno. Ya wis nek ngono ya tinggal saiki tak ngomong rene ya Mas Kaju. Ngomong rene. Yo kudu ngomong dhewe. Iya, no. Ana apa-apa karo Yovika. Yo, kon jujur. Ya. Yovika, ayo. Halo Mas Kaju. Iki jane nek apa iki kok gegeran. Lah, aku ya bareng. Jadi sayang iki berjuta iki ngrungokne kabar-kabar dari aku gandeng karo sampean. Nggih, ngeten lho. Ceritane Mbak Berita niku wau ending kok dodok-dodok ngomah kula. Heeh. Jarene nuduh kula niku, jarene main di belakangnya selingkuh kare Mas Katu. Oh, jadi kacu iki mainin tekan mburi, tekan belakang. Jarene ngono, maksudnya selingkuh karo aku. Lah aku ora terima ta Mas, wong aku ora ngerti Mas Katu iki sing dikoyong apa katuke. Iki kacu jeneng wong. Lah nggih, maksudnya ngoten niku. Iya jeneng wong. Bir kita sayang, kamu di mana? Buktimu apa? Lah enak WA Mas, aku dikirimi WA karo Mas Heru sampean foto bermesra-mesraan karo Yovika. Mosok? Fotoku ning ndi? Fotomu ning alun-alun Ngawi, Mas. Lho Mas Heru iki sapa meneh? Mas Heru iki ya koncone Kaju. Koncone Kaju. Heeh. Lah aku gak ngerti Mas Heru iki sapa lah. Aku ora pernah dolan lho, Mbak. Aku itu Mbak tak ceritani ya Mbak. Aku ning omah ora tau metu ora tau dolan. Aku ora duwe gandengan ora duwe wong lanang lho Mbak. Aku jek jomblo Mbak, aja ngono kuwi Mbak. Aku ora trimo Mbak. Aku iki saya ora terima panas. Buktine wis ketegang panas. Ayo. Lho, iki difitnah terus, iki nesu nyandak pedang iki mateni iki. Ya Vika, aku ora percaya karo omonganmu. Aku ngerti. Mas yo kowe rene hubungan karo Mas Katu, tapi kowe tambah nyenengi karo pacarku ya Vika. Aku ngerti bukti wis ana. Kowe sik arep ora ngaku karo aku ya Vika. Mbak Bir. Ibarat empripat wae iso salah ndelok. Kuping iso salah krungu. Apa yang lambe? Iki ngono fitnah Mbak, aku ora trimo Mbak. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan Mbak. Eling kuwi Mbak. Buktimu apa? Buktimu apa ya Vika? Yuk, langsung. Hop. Iki mbok pateni to. Pateni lho kan entek. Aduh, filmmu itu jokin kandune. Dadi Sing iki nek wis arep mateni to, iki yo Vika kono. Jejere kono berkita sing kene. Nah, iki engko bar ditubles pedang, jrot wis pateni iki gletake ning kene. Mati. Blocking panggungnya itu dipelajari. modis Pak. Loh, blocking itu penting loh dalam film itu. Ya. Ya. Jalannya modis ya Pak Surya. Ini juga aku yang dirujak, ini ora. Tak bilani, saya. Ya siapin sama sini. Yo wis, ayo. Saya memuntah anu nih. Midnight saya muntah iki bateraiku langsung. Ini sama terus ya Pak. Oke. Yo. Yo. Ya Vika. Saiki buktimu apa kowe kok gak gelem aku? Saiki saya foto kowe karo Kaju, tapi kowe gak gelem jujur karo aku. Aku ngerti kowe ning buriku nyenengi pacarku. Tapi kowe gak gelem ngaku karo aku. Mbak Bri. Mbak Bir.
Ibarat mripat ku iso salah ndelok, Mbak. Ibarat kuping iso salah krungu. Ibarat lambe iso dadi gak ngono. Aku ora trimo, Mbak. Eling-elingen ya, Mbak. Fitnah lebih kejam dari pembunuhan. Terus ora trimo klepet aku ya, Mbak. Aduh, sindenku mati. Loh, ngeten iki lho Pak Bu. Mati gur kare glimpange dadak kon apa mapan kene gurine dalang. Dalang trutak. Nyantol sayang. Wes, iki wis tak telepon Donatra. Tadi lolos Pak iki. Lolos. Ya insyaallah besok ketemu karo Donatra. Loh, kenapa gak sudah dicicil loh Mas? Ora, iki besok aku ketemune Donatra ning Sidokare. Wih. Jadi ya hasil filmnya itu Tapi gimana? kita lolos ya kita. Lolos udah bir. Main film dengan judul teman. Tapi muah-muahan. Apa we masak ayo tadi nebang ngono. Pamundane pirang-pirang silakan pilih sedia sing tumpak apa. Mau tembang kangen, sambel kemangi, ono bubuk asmara, silakan pilih. Kenapa Bu? Wonten sing mengundang napa? Tembang kangen Mas. Tembang kangen, bubuk asmara. Apa? Yang tentang kangen apa bubuk asmara? Kangen berapa? Tembang kangen nggih. Nggih, yo langsung digarap sama tenor Mas Papa. Ayo. Yo coba tembang kangen Mbak Dur kita bersama Mbak Yovika. Coba kayak ngapa? Yuk.